kita berangkat ke pasar bawa dong telo payu berapakah ini hanya anu geng apa jenenge iki didelok regane piro sithik dhisik Pak sesuk nek wis udan ae ora udan apa sesuk menek gak udan ae wis ya berang-berang makan coklat. Berangkat guys. Ayu-ayu. Ini nek nang kota jare larang Pak Taiwan. Dari Taiwan kan. Orang orang bae orang Cina. Aku coba tak tumpak nang dekat. Gremeng. Ya aku sing syuting. Sing syutinge aku sesuk utawa wis nakno-nakno sik. Lho ndek niki tak kok nyuting tok aku lho. Ubeng-ubengan lho, HP yo ditinggal. Nutup lawang iki 5 tahun kene. Bener. Bener Dik. Alhamdulillah masyaallah. Syuting ini dapurane kok koyo ngono. Lah yang iki jenenge gak nyenani wong lanang. Ora nyeneni, Pak. Lah wong kene ngenteni ngantek kerang-kerang jap iki mok pokoke mok dijipuk apa? Dijipuk dhuwit. Lho. Dijipuk dhuwit nutup lawang. Bingung. Bareng ngono ditinggal. Etong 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 HP ini di Ejo. Eh saya melaku. Bisa por. Ini sego pecel. Wah. Ngirit-ngirit pinter. Nenek mau pinter diake kejaba bajaplek. Kita tunggu nganggo dhuwit. Ijo dong telo ya Pak, wetenge warek ya. Ijo. Yo pecel sakit dong telo. Dong telo guys.
arunge Bu Wartono. Ya to ndang medhun. Wis ta pokoke anggere gak oleh kok nggone Bu Wartono jongkang nak wis ben ora gelem dong telo, tenan Bu Wartono tenan. Wis to. Ora usah susah kowe. Gelem ra gelem ra gelem. Gelem kudu ora gelem kudu gelem. Gelem. Pokoke. Gelem Pak, gelem Pak. Ngene carane ya. Carane ngene ngirit Pak. Lah. Oh, lanang pinter kok Bu Mulane tak ingoni ae kok. Oh. Ini dadi sulapan. Godhong telo dadi sego pecel ya aku iki. Ora ono kongso kaya aku. Wong lanang ndang mecukil ngaten Ibu. Sarapan hijau dong. Pak sesuk genten mek godhong, Pak. Godhong jati besok ya. Dadi mangan sego pecel. Lawe anu lawe apa godhong jati lawe godhong jati aduh godhong mawon Bu mantap sekali nggone Bu Wartono silakan dicoba coba coba mantap lanang wedi ya ngene ajare wara-wara kudune yo ngono le Pak kok wong urip iki kudu ngono dipergunakan. Wong keluarga ora lanang ora wedok kudu pikir medit. Lah, nek medit temen-temen bakal ora karo-karuan. Yo kudu mikir yo. Kikit ngono. Kikit ngono yo, hati-hati. Alah lah ya. Super. Ora apa-apa. Sing ndang ngono. Wes kok jarine sugih. Tonton tengo dijelas. Buya iku jenenge wong medhit, Pak. Wong medhit iku kuku kuburane sempit. Ngono. Kaja ilmu, kaja mbok nggo. Nek kuburan lega ya kuburan ning kedokane dhewe. Wong medhit kuburan sempit. Harapan kuwat. Yo tempat di Mbak Romo. Enak ke sik iki wis mantul kok. Rien Bu, tak nyuting Pak Rien pun kersane. Wong loro ya Pak ya. Pun Bu kula buran Bu. Surene njaluk wong loro Bu, lho. Apa-apa njaluk wong loro. Manjur bareng. Wong loro ae mak ngene. Mas kok pecel. Bismillahirrahmanirrahim. Manus go pecel ijo gedang. Ijo gedang Bu Wartono harus kita akali ya. Nah, selama ini kan orang yang sing akali Bu Wartono. Akali jamin. Kita akali saja, guys. Dengan nama. Pun mawon, pun mawon. Kalau tak payah, kalau rumah payah. Ayo Pak, sini Pak. Sandal kalau gitu tak kandani. Yo pinter, damis kan melaku. Sandalnya yo milih sing api. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mantap sekali ini untuk Bu Wartono. Payahnya. Oke, sarapan dulu ngapa? Mbak sarapan, Mbak. Mau ke, Mbak? Gimana sih, Bu Wartono? 6.000 sekarang. Sekarang 6.000. Tempenya 2. Mantap. Apa-apa atau marah
Belanda. Dari sekian pecel lele, pecel lele damen, pecel lele sopo favoritnya luar. Porsinya juga pas. Berasa yowin ganing ya. Pilihan ya. Jadi saya berasa pilihan. Luar dono orang ger dan. Terus di rumah nak sebutannya. Terus rumah baik. Apa? Anak pinang dengan puluhan. Sampai pulang dari Jakarta, pulang di apa sih dipandek, tapi sering diunin kok nek aku nek gak enak yo ngomong. Wes ta ayo ta. Mana ini mah? Iya, kok anu kok nyengkak nyengkreng. Bayar Kontan yo oleh. Tenggone 5 sama. 5 sama Pak. Maksudnya nek nek Koncone ngono kok ya ditukoni. Iya. Koncone ya padha ya dian sego pecel. Koncone ngene ya. Makasih. Nggih, suwun Bu. Kocok. Ngirim wong turu. Ya, ngirim wong turu. Ndek iki padha lambene nyodot-nyodot lho. Ora dikirim. Kota iki tak gowo, Pak. Ning gone Nana kono tak gowo. Iki kok kocai sirami. Nggo gak gawe bakwan. Walah, Pak enek wong omongan kok gak krungu nem.
daun bawang, Pak, daun bawang. Mbak Nar goleki. Tak openi kalau ono kono aku. Lagi nyiram air mata. Ini lah. Buat buka. Wes ditinggal ngorak di pangan, cakui. Ceng, entuk ceperan, dok telo. Yo sebagian bayar, sebagian ora. Pokoknya kita akali saja. Akal itu harus digunakan, iya gak? Jadi untuk sarapan. Bayari saite, iya gak? Bayari saite dan iso nyarapi anake kabeh. Nah, ketene yo ngono yo Pak yo. Lah iku nek dong telo nek sing pamane sego pecel sing nenggo pasar yo mok terima 2000 yo Pak yo. 2000, 3000. Iki nek segone Bu Wartono sego istimewir yo 6000 sekarang mundak nger. Yo dilarisi tapi inuk banget ya segone Bu Wartono ki. Pilihan beras yo pilihan nek nyambel omboke yo cemen. Pilih sing apik cemen lho Pak Pak Ipipin wis iso ngrasakno nggih. Ketoke sak edik kok weteng kok kenceng dene. Dipangani koyo ape imboh tapi dibareng wis warek. Mele-mele yo pin yo. Warek. Enak nggih pokoke konten kok mangan ae los. Sing penting sehat. Sebenteng tunggu dinungo, muka-muka panjang umur, seger waras, dono sengkalane, dicedak rezeki ini, dono play ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Joget, mana joget di sini? Joget sih. Tuh, gambar. Tuh, aku. Nah, ayo. Ini bolo, ini mari. Mari aku mana temen ini. Syukur kepada obalan. Oke. Kosek dak nek Pak, Pak, iki kendaraan iki bola iki bola. Bola apa, Pak? Gajah. Jadi hari berjoy. Nyanyi ya, Mbah? Nyanyi ya, Mbah? Mbah? Nyanyi ya? Nyanyi, nyanyi. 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 Mas ya, Mas. Kalo Mbah tak nyanyi ya? Di sini gunung, di jalan gunung Merapi. Ini jukun, di sana jukun, di jalan diri sendiri. Lu tak ceritain yuk. Oh bayang. Tak interview di sini benar. Gaget kae. Sing bisa kuwi. Es ngene, mantap, mantap, patani, patani. Patani sik. Duh. Patani dene pelanggaran. Patani bisa, Pak. Ah. Yo. Tadi sik musike. Nah, is. Tak interview. Kene, Pak, kene. Rene. Degake to, Pak. Kene syuting nanti ini din tak interview ini din. Wis kerasa ngitung bondo ngono antin. Bondo. Iki mari bintu. Heeh. Sip, Mbah. Lho, aku tau enak edak ngene apa ora, Ketok ini. Iya. Ini, wes.
Awas ya. Ini, ini. Ini Pak, sudah. Ini toh. Rene toh. Tak tekok ini. Ebel merayu. Ketok, kene ta tak tekoki. Tak tekoki ya, Mbak. Nggih. Iki ku tak iso kenal Jabrik lara-larae piye? Yo. Ku tak iso kenal iki lara-larae piye? Kulo supe kulo nek lakone niku supe. Nek lakone niku kulo supe. Tapi niki Rin nggih nanti kenal kulo ngoten. Ya mbek kan wau nyupir. Terus kalau derek teng radio kalau bayan mboten angsal. Mbahku. Kuwi mbahku aja tarik kene kenate di dari. Mbahku kono omahe mejurang. Bojone wis bablas. Jenenge aku Burian. Di anak loro ora ngurusi. Aku terus ngene iki. Cara duwe pangan yo nang omahe aku. Lah akhire sik orang sarapan yuk kalian. Itu krakal. Yo, ini bakal krakal kan. Tak kira, ini kenal lagi ni lo mbak. Lah, kau ni so kenal bujur ni dekai sindir. Bukan. Ini masa lalu kau bertemu neling. Oh, kau neling kau kan juga. Ya baik. Ya baik kan lo. Ya baik. Oh berarti kita kenali Pak Jabrik ini kayak sering nayo. Nggih. Bongkok kayak kok sak kayak mau tiar ora kayak gitu. Kantum ketok. Janingan ya. Ampun ngaten ah. Janingan mari. Kosek Mbak masalah mari kosek aja dibahas dhisik. Masalah mari aja dibahas dhisik. Dibahase masalah ndek ketek iso kenal ibro nek tarik mendemi teko ndi ae nek masalah mendem mboten mudeng kula pas kenal niku kan pas awor awor nayo lah nang ndi ae terus numpak ang mentar angkot ge kula ditarik kenet mbahku yo tarik lho iso bulan baleni nek wis bar iku ya iya kuwi ya takok lakon sekeso ya bang abang oh lakone berarti iki ndekne nayo prono ki ora kancane akeh kancane yo kuwi wong merah wong iki kuwi Mbak Romo sing sapa dadi saiki anggota Sol Plempe iki berarti ki tunggale anggota ngono mau nayob mereka juga ini ini soal kemping ini gamenya yang kusai wong wong apa-apa di rapasin dulu layak man kok guyuk kok guyuk kekelen ini mergo obolo nih mendem kok bisa ndak letak lah sampe ini kenapa nih aku sindir Jepon jemenan nih jemenan jemenan gede anak bener nih lah demenan iku bojo siri duwe anak telu. Lha iki sampean pencok niki mun rondo. Rondo. Ya Allah. Rondo. Ya Allah ya Rabbi. Nanti ngono ditinggal rapi. Duglek tak duglek. Ya palan ora jadi kami. Lho. Dami bolo. Kami. Kami iki bolo. Sak niki tesik bareng mau cuwek. Yo ala iki padha. Kon nggone Dames kowe, tapi njak yo. Berarti sampean namine Dames. Yo. Niki lurahe malah bakul wedhus. Oh, lurahe malah bakul wedhus. Lurahe nek iso bakul wedhus sapa? Nggih wae. Bengkoke ra lombok. Nggih sak niki yo lurah ge prai le bakul wedhus. Oh. Siange ndek muatoh. Kan sing nopo jas niko nyalon ping pindho mboten dadi. Lho berarti ndek niko jenengan mboten nyindiri kula mboten ngertos niko. Hah? Pas nyindir aku kae lho. Lah nggih masa lalu kula mboten mudeng. Lho gak mudeng.